Nang opo ganti? Jon. Era cinta kang pandai. Oke, guys, wis tadi iki. Wis finishing. Oke, tadi iki. Akhirnya proses apa ya? Finishing. Finishing apa perakitan terakhir? Ini PKG. Proses terakhir ini? Yes. Lur bar siap meluncur ning ndi? Semarang. Oh, Semarang. Sebenarnya sama. Ya bapak ki peliture nggo boyo. Kelas mau wilek kok boyo ya. Kok kalah karo kadal. Boyo kelas. Nah, boyo kalah karo kadal kok. Terima kasih.